Fal awwaluna niki nggih. Mongko utahe wong awal kabeh, sinten wong awal nggih niku al ibad wal muridun niku. Iku ya tamituna padha tetanggengan sapa al awwalun alaiha ing atase amal fi dukhulil dalam murih nikmat fiha ing dalam jannah wa najati lan selamat min adzabillahi taala saking siksane Allah taala. Jadi kelas itu yang awal dalam menjalani proses menuju Allah, yaitu orang ibad wal muridun niku kiambai nglakoni ibadah, nglakoni sae, nglakoni pengabdian semuanya tujuannya ben entuk swarga, ben ado saka siksa neraka. Padahal nyun sewu, surga mbek neraka niku makhluke Gusti Allah napa mboten? Makhluke Gusti Allah. Lho, kok iso luwih penting sing gawe karo gaweane niku lho. Wong surga neraka niku lak gaweane Gusti Allah. Lah kula jenengan kok goleki surga, goleki neraka, kok lali karo sing gawe ya iki piye? Lali karo sing gawe. Niku sae napa mboten? Mboten sae. Wong surga neraka enek sing gawe. Lah kok kula jenengan lali karo sing gawe. Lah nek wong cerdas, wis sing penting tak golek sing gawe sik. Nggih. Lah ngene sing gawe wis rido karo aku, mesti aku dilebokne swarga mesti niku lho. Akhire dhek mlebu swarga mergo entuk ridone sing gawe swarga. Lho ngoten lho nggih. Niku tata krama batin sing pas niku ngeten iki. Ning ngeten iki ya angel mboten dibiasake nggih. Napa mulih mainstream kula jenengan sejak kecil sudah diciptakan orang ini. Orang ini iki. Nggih. Nggih, ora kaya ngene iki mainstream kita itu sejak kecil itu dalam kehidupan sosial wis mainstream kayak ngene enggak umum. Padahal sing bener ngeten iki miturut akidah. Jadi sing bener ngeten iki. Nah niku jenengan sering susah yang berlebihan itu rata-rata karena memang akidahnya, gandolane, tetanggengane, iktimatnya masih jauh datang Gusti Allah. Nggih. Dan saya niki ngajine enten sesi tanya jawab boleh nggih. Jadi bebas jenengan tangklep mboten usah ngentosi sesi tanya jawab, mboten usah langsung ngacung mawon. Pak nyun sewu badhe tangklep Pak. Kula kok mboten setuju kali keterangane jenengan nangsal niki. Bebas wong teng kutha nggih. Bedane teng desa iku rada ana wedi kualat niku enten teng desa. Teng kutha santai mawon bebas nggih. Yang penting sopan, insya Allah akan ditanggapi dengan baik, nggak masalah. Kita kajiannya ilmiah. Maksudnya kalau enten sen boten pas, jenengan punya argumen yang bisa diterima, kita terima, boten masalah. Okay. Meskipun kula sen maca kitab mriki, tapi forum niki terbuka, boleh. Dan insya Allah kula siap menampung, okay. Siap menampung. Wandekan kok misalnya Pak nyun sewu Pak, kita jenengan kali kula isek ngalim kula Pak, sen pantes maca kula lho, monggo malah cocok nih. Kula tak delok kono kali ustaz tutut enak nih. Malah merdeka nggih. Tujuan tercapai tanpa menyibukkan saya. Oh, enak gitu. Nggih, karena tidak harus saya di sini, saya setuju. Mboten kita kula sen maca kitab mriki. Kula nawani Pak Jai ya wis mundur dhisik. Nggih, mboten kita kula. Pokoke ngeten iki damel santai mawon. Nggih, karena ngaji ini niatnya bukan siapa yang memberi pengajian, tapi justru bisa jadi ilmu ini turun karena baru kayak jenengan yang ikhlas mengaji ini, bukan karena kula. Nggih, karena rahmatnya Allah bisa turun karena sebab ada salah satu dari hamba yang kumpul di sini orangnya ikhlas. Mboten matos napa-napa lah, sebab yang niku akhirnya Allah maringi rahmat, sing rahmatnya rupa ilmu sing manfaat. Lah ilmu ini terus diturunke lewat lesan kula ning berkah sing dugi. Saged niki. Nggih. Jadi misalnya wonten keterangan sing pas, sing penak, niku belum mesti saking kula, belum mesti niku. Wong lesan kula ini namun lesan pinjaman. Nggih. Dadi nek ana ilmu-ilmu sing wa mayutil hikmata faqad utiya khairan katsira, enten ilmu-ilmu hikmah yang bisa keluar, itu bisa jadi berkahnya yang hadir. Ya, mulane koyo mubalek ngeten iki kok iso ngomong penak, yo aja GR dhisik. Orang mesti iku mergo sampeyan. Paham nggih? Iso uga iku ora mergo sampeyan. Mungkin juga seperti ini mungkin berkahnya Mbah Ismail Isin Samun Sedo saged mawon. Nggih. Jadi banyak kemungkinan untuk membuat alasan kita tidak sampai sombong itu banyak sekali.
Mane wangel nyesatke wong alim ki angel. Karena orang alim tidak punya alasan untuk sombong. Lah nyesatke wong goblok iku gampang, Pak. Kayak kelebihan sithik ngoten niku wis rasa turu, sowen. Terus sombong ngalor ngidul gampang. Ane wong alim gak punya alasan. Arep yo sama hebat yo ngaji ngarepe wong akeh. Hebat apa? Ilmu ini bisa muncul kersane Allah. Lah Allah ngersake ilmu manfaat ora mung sebab kula, tapi mungkin sebab salah satu dari hadirin ana sing ikhlas atine, ana sing resik atine, akhire majelis niki dadoske majelis sing barokah. Lho ngoten niku nggih. Pun kula terusaken nggih. Wae ngoten niku nek enten sing tanglet ngajeng mawon. Estri angsal tanglet nggih di balik layar tanpa harus maju ning suarane sing banter. Boleh. Saya Pak tanglet ngeten-ngeten boleh, bebas. Wal akhiruna, nggih. Wal akhiruna utai wong sing wis kelas akhir dalam perjalanan spiritual menuju Allah, iku ya tamiduna padha tetanggengan berpegang teguh sapa akhirun alaiha ing atase amal fil wusuli ilallahi ing dalem temeka ilallahi maring Allah. Jadi orang yang sudah kelas akhir, orang-orang yang ahli makrifat, orang-orang yang arifun, dia melakukan segala ibadah tujuannya ben iso cedak kenal entuk ridhone Gusti Allah. Pun titik ngoten niku. Nggih. Mulane orang-orang yang ahli makrifat nyun sewu. Wis mboten mikir aneh-aneh, tugas jalankan selesai sudah titik. Nggih, wis ora mikir untuk berkat apa ora iki kaduan. Nggih, gua aku ngaji diterima apa ora kaduan, rasa mikir ngoten niku. Nggih, nyatane masih berlangsung berarti diterima. Adegan ora diterima yo leren yo biasa wae, gak usah sedih leren oke. Nggih, niku ahli marifat tuh kayak gitu hidupnya, enak sekali. Leren yo wis leren. Berarti tugas selesai. Benten nek kula jenengan isih kakan karep nggih. Dilereni ngono ngamuk-ngamuk. Ngopo yo leren? Ngopo aku kurang ganteng ngono barang. Saya ngoco, ngopo kurang make up mah. Banyak sebab-sebab yang disalahkan. Nggih. Kenapa? Karena fokusnya terlalu jauh. Nggih. Nah ini penting nggih, niki penting. Karena kula jenengan hidup ini tidak selamanya. Dan kula jenengan dalam hidup pasti akan kembali datang Gusti Allah. Gur karek pertanyaannya kita kembali kepada Allah membawa ridho Allah apa tidak iku tok pertanyaan ini. Nek kula jenengan wangsul dhateng Allah beto ridhone Allah, berarti kula jenengan selamat bejo donya akhirat. Tapi nek wangsul dhateng Allah mboten beto ridhone Allah, pun senajan kula jenengan jabatane syarat-syarat lah, sugih syarat-syarat lah, tetap bakal sengsara tengah akhirat. Naudzubillah, ya. Naudzubillah. Makanya kita belajar tasawuf ini dalam rangka mengingatkan tujuan hidup kita yang sejati. Ya. Mengingatkan tujuan hidup yang sejati yaitu goleki Gusti Allah dengan segala perilaku kehidupan baik ibadah sosial maupun ibadah mahdhah. Itu nanti endingnya adalah piye ben iso ketemu dateng Gusti Allah kanthi beto ridhone Allah nggih. Niku tujuannya niku pun kula terusake. Ilallahi ta'ala wa kasfil astar fil wusuli ilallahi wa kasfil astar wa kasfil astari lan buka pira-pira tutup alal qulubi ngatasi pira-pira ati wa khusulil ahwali lan hasile pira-pira ahwal pira-pira tingkah batin alqaimati kang jumeneng dia kelawan amal. Jadi tiang sampun kelas arifun niku tujuan ibadah ben teko dhateng Allah setunggal. Nomor kalih membuka astar nggih. Ati kula jenengan penuh dengan hijab, penuh dengan tutup ati niki nggih. Penuh dengan tutup. Lah sing nutupi ati napa? Setunggal maksiat saged nutupi ati. Nomor kalih donya, kula jenengan suweneng kalih donya sampai lali ibadah, lali zikir, lali maca deres Quran, lali sholawat. Niki nggih dadi tutupe ati. Terus kula jenengan adoh kalih tiang-tiang soleh niku nggih nutupi ati. Nggih. Napa mawon sak liyane Allah dan napa mawon hal-hal yang
tidak menyebabkan kita dekat dengan Allah atau ingat kepada Allah, itu namanya makhluk, dan itu bisa menjadi sebab satrul qulub, ketutupe hati. Okay. Nah, tiang-tiang sen sampun menuju ahli marifat niku dengan memperbanyak ibadah ben atine kebuka. Nek wis ati kebuka iso cedhak kali Gusti Allah. Nggih. Iki nyuwun sewu ning alon-alon mawon niku. Wa khusulul ahwali al-qaimati biyah. Tur dengan beribadah sebanyak-banyaknya supaya hal kita itu bisa sampai kepada Allah. Gini wow, kalau sebutnya hal nih wow. Ada orang sregep puasa gitu, sregep poso, apik poso nih apik. Tapi yo di sisi lain nyun sewu atine niki seruakah. Berarti antara amal dan hal ini tidak connect. Kudune wong poso niku ngempet, lah kok batine malah seruakah. Apa-apa pengen dinduweni, apa-apa pengen dipek, apa-apa pengen diayahi kabeh. Oh, berarti antara puasa dengan halnya ini tidak ada koneksi, bahkan bertentangan. Ngeten gampangane ngeten nggih, kula paring contoh sing jelas. Iblis niku sadurunge dilaknat niku nggih ahli ibadah sami kalih malaikat nggih. Sami iblis setan niku sami sebelum dilaknat, sebelum Nabi Adam diciptakan niku ibadah yo mempeng kaya malaikat. Ning setelah Adam diciptake, sedaya malaikat termasuk iblis kon sujud kali Allah dateng Nabi Adam ning sujud tahiyatin, sujud penghormatan, bukan sujud ta'abudin, bukan sujud penyembahan. Niku iblis mboten purun. Dia sombong rumangsa dia lebih baik, maka dia tidak mau sujud dateng Nabi Adam nggih. Wa yaqulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin nggih. Dadi iblis boten purun sujud kados malaikat dateng Nabi Adam, aba wastakbara ki ambek sombong. Rumangsa luweh apik. Ini menunjukkan iblis sadurunge dilaknat, sadurunge sombong, dia ibadah yo mempeng pada malaikat. Ning outputnya dari ibadah itu sombongnya ini. Nggih. Lah malaikat ya ibadahnya mempeng pada kali iblis. Cuman outputnya malaikat fasajadu, purun sujud. Jadi wong ibadah lah outputnya ada dua ini. Yang pertama dia semakin tawadhu, nggih, semakin cedak datang Allah, akhlaknya semakin baik. Oh, berarti ibadahnya bagus. Antara dohir dan batin sama, jos niki. Nggih. Tapi yo enten ibadah dohire mempeng, nggih, salate dikire niku masyaallah. Wis kadung nyekel tasbih niku ora ngerti matahari metu ya ora ngerti. Malah ono sing ngomong nganti lali donya, lali akhirat mergo saking senenge muter tasbih. Ning ngono kuwi iki ya nyolong ya biasa lho jajan. Nggih, berarti kan antara ibadah dohir dengan halnya tidak connect, nggih. Tandurane apik, hasilnya mboten apik. Lah niki lho. Ini namanya hal ini. Lah, orang-orang tasawuf iki ndadani halnya ini. Nek gur ibadah insyaallah sedaya sampun salat niki nggih. Poso sampun, zikir sampun, selawatan, zikir sampun, deres sampun. Tapi hal batinnya ini yang kita enggak tahu. Nggih. Piye saya sering hasud apa ora? Saya sering sombong apa ora? Saya sering pamer apa ora? Nggih. Nah niku dirasake dhewe. Lah niki mangke kita belajar tasawuf dalam rangka wakas fil astar anil qulub, nggih, ngresiki hijabe ati sing enten teng batin niki wae. Niku diresiki. Nggih. Akhire nek sampun resik, insyaallah ibadah zahir kita itu akan berpengaruh kepada keadaan batin kita. Lah keadaan batin namanya hal. Nggih. Namanya hal. Mulane tiyang tasawuf nyun sewu wis ora gumun kalih wong ibadah biasa mawon. Nggih. Kenapa? Karena ibadah itu belum tentu menghasilkan kebaikan. Itu tadi. Ini ya, tapi hati-hati loh ya. Aja salah paham lagi. Ibadah belum tentu menghasilkan kebaikan. Buktinya iblis menyembah kepada Allah beribu-ribu tahun, hasilnya
sombongan. Nggih. Wah, nek ngono ora usah ibadah, Pak. Wah, ya tambah remuk meneh. Wong sing wis ibadah urung karuan apik, kok arep ora ibadah ya tambah kadohan nggih. Ya tetep ibadah, ning kudu dielmoni sing temenan sehingga ibadahnya itu saged tembus dateng hal kita sedaya. Nggih, lah niki sing penting to mriki. Terus 9:30 tuh ngaji lagi berang baris ya. Jan. Niki wae 9:30 rampung niki, kula mboten nambah-nambahi wekdal, nggih. Pokoke pun kesepakatan jam 8 salat hajat nganti 8:30, nggih. Jeneng kali macet mboten napa-napa niki, kali wedangan. Nek kula mboten saged, nggih. Mane kula nyuwun Gusti Allah diparing ganjaran rada akeh lah macete keri ya, nggih. Jenengan saged kali macet kali wedangan saged dan angsal boleh enggak apa-apa enggak masalah. Nggih. Pun wal mukasyafatu utawi mukasyafah kebuka hati wal asrar lan kebuka pira-pira rahasia iku kilahuma utawi karon mukasyafah wal asrar iku madmumun kang den wada wa nasiun lan kang cukul min ru'yati nafsi saking pandangan hawa nafsu manisbatul a'mali lan menisbatke amal ilaiha maring nafsu. Dadi nyun sewu kono wong nglakoni dzikir, nglakoni wirid ben iso mukasyafah niki termasuk nafsu, mboten angsal. Nggih, biasane iki ana wong ngeten iki, oh aku tak duwe kerja. Kok ben iso ngerti jeroane wong. Lah niku mboten sae niku, nggih. Wong kula jenengan enggak punya tujuan itu aja. Delala kadang-kadang diparingi ngerti kali Allah. Itu kudu dijaga. Apa meneh kok arep dzikir wiritan riyadhah ben iso kebuka asrar kali mukasyafah niku mboten angsal. Kenapa? Karena saya jauh nggih kula jenengan oleh dzikir malah saya adoh kalih Gusti Allah. Nggih. Pak, lah nek sakniki pipen, Pak? Wong kathah kula jenengan wiritan ben rezekine lancar. Ben pangkate mundhak sak piturute pripun niku. Niku miturut ulama angsal, ning enten syarate. Syarate kudu niat ini semua menjadi lantaran untuk berjuang di agamanya Allah. Itu boleh. Kalau tak wiritan nariyah, Pak, ben duwite akeh. Itu angsal tapi harus dengan kesadaran, nggih. Harus dengan kesadaran bahwa uang yang akan kita peroleh itu sebagai sarana berjuang di jalan Allah. Jangan uangnya itu jadi tujuan utama sampai lali Gusti Allah. Meskipun nyun sewu ini kelas rendah, paham ya? Kelas tetap kelas muridun. Kelas rendah itu tapi boleh. Tapi kelasnya muridun. Tapi nek kelas arifun malah apa kok golek sing kaya ngono gitu. Lan wis kenal kali bose lho ngopo to. Sale nyun sewu kaya jenengan wis kenal cedhak karo bupati. Lah ya wis penak to nggih. Wis kenal cedhak nggih. Mosok arep isih mikir liya-liyane. Wong wis kenal karo sing duwe gunung kidul. Lah ya wis pas. Arep piye-piye insyaallah ya gampang wong wis kenal karo sing duwe. Lho ngoten to nggih. Lan tiyang niku nek cerdas niku langsung ke jalan pintas. Langsung ke titik pusat yang menjadi pengaruh dari segala faktor-faktor yang ada di bawah. Niku diambil langsung mlebet mriku. Nggih. Lah makin wis cedhak kali Allah. Wah. Nggih, ngajen nek wayahe diparingi dhuwit, butuh dhuwit ya diparing. Nek majen Gusti ora ngersake, ya ora diparingi. Lho ngoten lho nggih. Niki meneng niki paham apa ora tekan niki? Kok meneng kabeh? Kejerun apa kedurun apa ora tekan apa piye lah iki. Tak terus-terus aku ya saya kedeng dhewe iki. Kok meneng iki madane lakon kadoan apa ora paham ya mbah niki. Insyaallah nggih. Nyun sewu nggih pokoke niki ngaji. Pokoke mangke kula jenengan kok kadoan nggih dimaklumi mawon. Manjene nggih jenenge ilmu niku karek tekane kapan. Nggih manjen tekane saniki berarti kula jenengan oleh tetap menjalani pola spiritual nggih sekarang ini. Nggih. Lah nek tekane pun keduyen, ya dia tinggal melanjutkan perjalanan ngoten mawon. Nggih.
tinggal menjalankan perjalanan ngoten mawon. Kali tiyang niku mboten saged mlaku tanpa ilmu, mboten saged. Jenengan badhe mlaku teng Jakarta, ora ngerti apa-apa GPS, ora duwe tekan mboten. Wangel nggih. Angel. Mlaku wis pokoke Jakarta, anggere Jakarta penting ngulon terus. Dal sing ngulon ora Jakarta tok. Ya ono Bandung, ono Purwokerto, ono Mekah, ono Madinah ya ngulon. Lah nek kula jenengan wis ngerti ilmune Jakarta lewat GPS, lewat informasi, lewat ngaji, lewat macam-macam. Akhirnya kita tinggal menapaki ilmu yang sudah kita ketahui. Nggih. Pun karek mang menit. Pun. Monggo nenten pertanyaan, monggo. Nggih, sadèrèng kula lajengaken. Mboten nenten nggih, takok apa ya bingung ya ta. Ngrungokke tok mbah piye iki mau. Arep takon barang, takon apa. Mun hatta yang taja intaja yang taju. Hatta yang taja nggih. Kenapa dibaca yang taja ya karena hatta itu min awamilin nawasib nggih, termasuk amil sing nasabake fiil hatta yang taja sehingga nyentuh metu apa ma perkara dikira kang wis den tutur apa ma titik. Amal arifun anapun utahe wong kang ahli marifat iku fala yarauna maka ora ningali sapa arifun li angfusi maring awak dhewe arifun ora weruh saya aning suwi-wiji hatta ya tamitu sehingga nyentuh tetanggengan sapa arifun Allah ing atase sae nggih. Nek wis ahli marifat niku dia tidak pernah menyawang dirinya sendiri, orang ahli marifat. Kenapa? Semuanya dibalikke sing disawang Gusti Allah. Nggih, dengan prinsip la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Jadi kita saged nglampahi ngeten iki sedaya nggih sampun mergo dikersake Gusti Allah. Pun titik. Kok dilales satu saat leren yo gak apa-apa. Berarti sampun dikersake leren. Lho penak, Pak. Enteng nggih. Nggih, dadi wis gak enek beban sing piye-piye urip niku wis biasa mawon. Tugas ngene ya ora kok bangga piye. Biasa mawon. Nggih. Rampung ya biasa mawon. Alhamdulillah wis rampung tanpa ditandangi. Lho penak to? Rampung tanpa ditandangi. Lho niki lagi. Lah sing gare ruwet niku lak. Mergo saya adoh kalih Gusti Allah dan yang menjadi pertimbangan rata-rata sedadeke saya ruwet niku satu akal, yang kedua nafsu, kekarepan niku lho. Kekarepan yang tidak terbimbing niku lho. Iku sing dadeke ruwet sembarang niku kalih niku. Nggih. Kalih niku. Akal dan nafsu. Lah tergantung maka akalin dari nafsu napa nafsune dari akal. Nggih. Nafsu ini dari akal, mumetnya double mangke. Akalnya akhirnya dijadikan alat untuk menuruti nafsu, tambah saya mumet meneh. Bon, nggih. Hatta yatamitu alai bal balik yusyahiduna. Padha nyekseni sapa si arifun anal fa'ila satune kang nglakoni fa'il al haqiqiyah kang hakiki iku huwa utai fa'il al haqiqi iku Allahu taala Gusti Allah wa anna umlasatun arifun iku mahalun kur panggonan lidhuhuri dzalika maring pertelane mengkono-kono sae fakot mongko bloko nggih. Dados tiang-tiang ahli marifat wis tuntas uripipun nggih, tuntas. Kenapa? Karena semua yang terjadi ini nggih niku sudah tidak lepas dari kudroh irodate Gusti Allah. Nggih pun dadi sangka nggih. Nek ngeten iki mboten angel, mboten abot lho, ngeten iki angel lho nggih. Nek kelasnya tasih napa? Tasih muridun utawa ibad. Maka kita harus belajar terus-menerus, khususnya urusan hal ini harus kita kaji terus-menerus. Ini urusan sholat, urusan zakat pun kita kecil wis diajari nggih. Cara sholat, cara zakat, terus Quran wis mboten dibahas teng kitab niki. Sing dibahas teng kitab niki piye amri kula jeneng nglampahi napa mawon niku saya kenal kalih Gusti Allah nggih.
Pun cekap semanten mugi-mugi barokah manfaat cekap semanten saking kaula walafu minkum ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun berkah doanipun Pak Yesus Jai. Enggak baca. Doa. Ya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.